Puji. Weh, Kados pundi ngagem busana padha. Nggih, menika mertandakake menawi kompak rukun Rama. Anggenipun Rama blawentah boten bedak-bedakake. Ditumbaske werna kuning siji tumbaske kabeh. Iki jeneng kuning. Kuning kuwi nek karo pakulitan sing nemu giring. Wah, disawang nyenengno. Saya-saya Kusumaning Ayu Kencanawati Sariwati Bandini anake Penewu Galigajaya. Nggih. Ya Rama katemben kundur saka ing kapenewonan. Sawise kundur kampir ana ing dalem kaputren pinarake ibumu sakabehing titipanmu wis tak tumbasake sauntara pinarak ana ing panti busana. Kok boten biasa wonten papan iki to Rama? Yen tak astana ing kene iku rak ngreju nggonku kepengin jejagungan kalawan seliramu sakatrine to. Ha iya. Mengko nek tak gorene kok kesusu ngagem iki ngagem iki ngagem iki. Ngono ya dipun rantos kene iku Rama. Arama iki kepengin ambal wacana, kepengin jejagungan. Ngaten kados ngaten. Nek jejagungan babakan menapa niki Rama? Yo aku tak nyuwun pirsa. Yuswamu wis 17 taun. Nggih. Mbak Ayumu Sariwati wis 20 taun. Nggih, Ma. Menawi kula Kencanawati selisih 2 taun kurang luwihe. Mergo nalika semana iku jare ibumu iku sundulan. Rama. Sundulan. Dadi lair kowe sik. Urung nganti rampung kowe disusoni ibumu ngerbini. Ngadut malih. Nggih, layak. Duduh susu. Iki di Layak kula kecethit Rama mboten saged lemuk ya, Mbak. Cobi kadang kula malah. aku mau mangan mie ayam wedine copot. Delalah neng kono iki ana balung sing nyenggol untuku aku dikunek ompong. Dan itu nggih kados kanten kok, Po. Oh, balung-balung kok didahar. Sundulan adimu si Sariwati sing kebak nagih duduk susune ibumu mula ngantek semono gedene ngono ngancik 3 taun lagi bandini. Nah mulane adi-adimu ya rada seger. Kowe mergo kurang susu. Kurang gizi kan, Mbak. Ake mboten napa-napa. Ning prejengane putra bupati kuwi mau biasane lencir kuning nemu giring. Iki nek candrane nek seliramu kuwi mau ya lencir kuning nemu giring. Ning ana ginu-ginuke kuwi mau sing mrapat. Ngono lho. Pegaweane piye? Mbok siji. Nggih, kepareng matur nggih, Mo. Ya. Kewajiban kula wentah kalian kadang kula Sariwati lan Bandini sampun katindakaken. Kertanipun sampun besa sanggenipun ngadi salira. Sampun ayu anggene macan. Ya, kesus. Nggih. Dadi semlipit. Ngene ngagem ketok dipirsani kuwi mawi kahanane orang gedodor nanging nek Cinandra besus ngangu jiwat. Terus liramu piye? Nggih napa? Sedaya pakaryan kula nggih sampun rampung. Bantu ibumu. Nggih, nyepake dedagan. Gantos busana kan dipenjenengan. Menika sampun sumadyo, Nom. Oh ngono. Nek genduk ayu Bandini. Bone
ngresaya taman piye? Kula niki lak sing alit piyambak to. Iya. Kula namung saged sabiyantu kalian kadang-kadang kula. Pinter. Lah saiki ngene. Rama tak bloko pidhangetno. Kencanawati Sariwati Bandini satenane dudu putrane Rama, dudu titising Rama. Nanging sira sakatrine kuwi biyen anak dalang becak. Saka wewengkon Wates Kulon Praga. Ibumu Nyai Kuning iki biyen ditilar sedo nalika ana pagebluk mledhose Gunung Merapi. Bapakmu dalang becak sedo murut ing Kasidan Jati, ibumu tak rengkuh dadi garwaku Dakara. Mbakyumu Kencanawati yuswa 7 taun. Sliramu Dakara umur 5 taun, Bandini isih umur 3 taun. Nek saiki umur wis 22 taun, teges kowe tak rengkuh aku kurang luwih iku wis 17 taun. Tanpa pamrih ikhlas lahir batin, Rama aweh sandang boga, Rama aweh pakedan, Rama aweh busana. Rampak tak padakno mongko agemanmu larang-larang ra ngono lho. Nanging satenane ing wali ing gegayuhan lan kepinginan kuwi mau yektine ana pangangen-angen tumrap Rama. Jen pangangen-angenipun menika. Lamun ing mengkone sira sakatri wis ngancik tataraning kadiwasan, coba aku pengen mudhang rasaning welas lan tresna. Kowe padha matur saumpama ngancik tataraning kadewasan tumul aku besus ndelalah ketemu priya. Tundone kowe rabi utawa nikah. Iki nek sliramu umpama seneng wong lanang. Iki prejengane surah bawane kaya sapa? Menawi kula kawengku dene salah setunggalipun kakung, Heeh. manggadang kula kepengin sanget jebes kaya dene Kanjeng Rama. Ingkang gedhe dhuwur Kaya dawa Rama. Wah. Monggo Rama dawa, gedhe dhuwur. Nggih. Dawa, pikirane lungguh. Dawa nalaripun. Dawa nalare. Cocok. Gedhe tanggung jawabipun. Gedhe tanggung jawabe hangayomi. Tak dongake muga-muga enggal kelakon Kencanawati. Nek Sariwati. Kula Rama. Iya. Menawi kula Rama. Heeh. Menawi kula menika dipun wektu dene salah satunggaling putra. Iya. Kula kepengin sanget priya menika jebles kados panjenengan. Ing babagan tindak tanduk Menika leres. apa praupane? Pengraupane. Iya. Pakulitane lencir kuning. Godheke dawa Godheke brengosi dawa, upeng. brengosi upeng. Kuwi ku tenan ta piye? Kula Rama. Wah, ora sing kaya Sariman kae ya. Boten, Ora. nggih boten. Lah, nek ngono muga-muga siang pantaring ratri lewat unjaling napas lan keteking nadi kowe nyuwun nang ngarsane Gusti Teki Rama. supaya iso ketemu sing kaya Rama iki. Iki Rama ugi. Ya, Bandini genduk ayu piye? Pripun Rama? Ah, Kula ugi kepengin sanget yen menawi mangke kula nggadahi garwa nggih kados Kanjeng Rama. ngono. Nggih. Katuranggane candrane ya kaya Rama. Nggih, pokoke niku persis Kanjeng Rama. Wah, nek ngono gathuk. Mongko iku cocok persis
karo pangangen-angene Rama. Panjenengan iku idamane kula lho, Mo. Tenan. Nggih. Ora ngomong kan piye yen kowe iki jamane Rama. Nggih, mboten, Wan. Lah mongko satenane Sakencana Sariwati lan Bandini. Nggih, Mo. Wiwit nalika kowe cilik nganti gedhe Rama wis hanulada rasa. Lamun sumpene gedhe mesti kowe bakal kaya ngene iki pasuryane ndah Sulistya ing warna. Lan satenane nalika kowe tak pinterke tak gedheke pamrihe. Rama ora kepengin rabi karo ibumu ning Rama kepengin dadi bojomu kabeh. Jare duwe pangidam-idam golek wong lanang sing katuranggane kaya Rama. Ije leres. Donya ora bakal ana kejabane ramamu Gari Gajaya. Siji. Loro. Apa sebabnya aku seneng karo ibumu? Ibu wis tuwek keprek kembang kaya jambul wani. Angger tak kloni ming krungsa-krungsu. Ning mergo aku seneng karo kowe, tak pupuk supaya kowe gedhe, supaya kesubur. Wilangane awakku cocok karo Sisti yo pindah-pindah mriko lemah kamu. Saya menawi kajeng ibu mangertosi. Mesti ki mawon damel pintu terus penggali. ora sah to pikir ibumu. Ibumu manggono. Mergo wis ora iso ngadeni Rama. Ibumu lagi wae duwe anak. Adikmu. Lah nek kowe ngewangi Rama. Idep-idep kowe mujuk. Kowe tak gedhekno kowe mujukan. Aku ora njaluk apa-apa. Ora ketang mung pisan, aku mung kepengin ngeloni kowe. Nggih to. Iki mumpung ora ana wong. Ayo. Sapa? Ora nang dirasake. Sing penting kowe karo aku ya. Wah, ora ndelok gagahe Rama. Proseng mewah.
sopi nangge mas roro piye suwera dadi bambangan nembang bingung ayo gelem dadi bojoku ewang-ewang ana aku Raden ana aku siji-siji gelem ora ora gelem Ndoro Patih Sindurareja. Wis apa, Guru? Sampun monggo Ndoro. Monggo. Nak durung aku tak Mboten. Niki rame latihan. Kok gambyang Benar. rame banget tak ngokno saka ngarep kono mau. Nggih. Lho iki mau lagi ngopo kali gajah? Ngelatih anak-anak kula. Ngelatih. Nggih. Ngelatih apa? Ceritane niku rak waru ajeng sedekah bumi. Waru sedekah bumi. Nggih. Lah kaum kawula warunu pengen wontenaken pahargyan. Bahagia. Nggih jarene budaya ketoprak ngoten niku. Oh, arep nganakake sandiwara ketoprak. Nggih, kula malah didapuk. Dapokanmu apa kali gajah? Kula dapuk dados tumenggung Tumenggung. sing nyenengi wedokan telu. Nyenengi wong wadon telu. Sing didadekke anak-anak kula ya. Oh. Ya ora. Anak-anak kula sing didadekke. Sing didapuk dadi wong wedok sing kok senengi Nggih. anak-anakmu sak katrine. Kula niku nek latihan teng bale dusun niku isin. Heeh. Mula kula latihan teng jero wong telu ngoten niku dados kula nggih etok-etok tak teko, tak rangkul, tak ambung. Wong anak-anak kula dhewe kula ambur ra mboten napa-napa. Lah latihan kok ning jero sentong. Lah kula isin didelok wong. Ngono. Mungkin nek bar pentas rak kita mboten napa-napa nek pentas kula didandani rupa kula ora pati cetha ngoten kan. Iya. Mang takone ra ya ngoten lho. Ya ora. Takone jublek. Bener lho. Dosane iki mau salah. Jane kok tak rakol ngene mau kok mlayu. Ora kok malah diwenehno niku ora kula malah cilaka. Nak didapuk bapakmu ya kudu Ah. manut ngono lho. Sekirane engko nak kowe pentas kuwi apik. Nggih mergane kan teng crita niku ora gelem kali kula. Kodhe malah angger kula rangkul Romo Malah gelem. malah ayah ngoten barang. Ya bapakne mbareke kaya ngene bagus Kula piket. niku ora beteke kalih anak-anak niki sae ngoten. Ngono Ya ora matih. Benten ingkang badhe dipun rebak karena nggih mugi-mugi sedaya bumi waru ing mangkenipun selamat wonten alangan. Kalampah kang kanthi becik. Lajeng kok ngantos panjenengan nglangke wonten ing kapenewonan boten cecala langkung rumiyin mboten menapa. Nah, ngene ya kali becik. Anggonku tumeka ning kapenewon waru iki mang nampa dawuh Nggih. Kanjeng Sultan Agung Hanyokro Kusuma. Ngoten. Iki dina lak Mataram lagi cekek. Ngoten. Kang dituwake Adipati Pekik saka Surabaya. Sedulur Pekik Bupati Surabaya. Nah, Nggih. Pekik kalawan sliramu kuwi lak ya tunggal Nggih, Rikala semono. Nggih. Rikala kowe karo Pekik Nggih. dadi senopati ana ing Nggih. Mataram. Nalika merangi Batavia. Nah, menangke Nggih. Batavia ya Nggih. kowe kan Pekik. Nggih, leres. Lah ngene. Akeh prajurit munggahe senopati lan aku Nggih. ora kuwawa mambeng krigane Adipati Pekik. Oh. Kamangka Nggih. dina iki Pekik merong kampung. Utusan kalih kula kang supaya tumedhak ana ing waru sliramu madheka dadi senopati Mataram. Dereng wonten ingkang saged mambeng kurdanipun Nah. sedulur Pekik. Oh nggih, Durmati. Mapan menika dawuh panjenengan saya sampeyan dalem Kanjeng Sultan Agung Hanyoko Kusuma. Tertamtu gali gajaya ngesti padha lan nindakaken dawuh. Saguh. Sagah Nek wis saguh ya matur nuwun aku tak bali ya ning boten kampir.
Mergo isih ana pakaryan kang kudu ndak rampung. Wonten sugat timpul, tela, delit pun godhog estunipun. Lho aku kudu njaga katentreman Mataram. Ngaten. Nek ngaten kajengipun mangke prajurit kirim wonten ing Kepati. Kaya ngono ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saumpama kowe bengok tumuli kandha bener ning ngarepe Patih Sindurareja. Menawane aku cilaka. Ning kowe isih ngurmati aku. Iku kunjunganmu kang sepisan. Kowe durung munjung kangge ikhlas lahir lan batin. Sepisan meneh aku tak takon. Yen kowe tak rabi dhewe arepmu. Ngomong. Aku tresno kowe. Kowe kudu ngerti. Cilik kowe tau perkara. Isih udo blecet mlegeno. Saiki kowe tau bene. Kowe mung takon muncul aku pisan. Ora dadi muncul ora mau ning ngono ta. Ini bang kula ra kata-kata kula ketelewan sedaya panjenengan. Sehingga mawon batin ana kula ra kata-kata. Aku gampang mateni kowe, aku gampang. Aku mateni kowe gampang. Tak wenehi wektu. Siji, pikiran kanthi permati. Loro, saklungaku iki kudu temrap apik. Telu, ibumu aja nganti ngerti. Nek nganti ana sing ngerti, mergo wadulmu aja jajal-jajal karo gali gasih. Kris iso nyuwek. Berak. Sabalik. Yen nganti konangan mati kabeh. Sriwati lan batin. Ora nyono kabar pisan. Amarta Rama duwe tumindak saka
Kula dioyak-oyak badhe dipun prawoso lho Ibu. Kamu kali Jaya sangar prawoso kawan pusaka nggih. Sarwati. Sarwati. Ono kahanan kemungkinan kene opo kowe ra bloko kawan ibu nggih. Isih kula kanggo tresnani marang kowe sakatrine. Iki perkara gedhe. Kenapa sih kamu mau mendel sama? Tanpa kuno kepingin ngebacakin kue sampe. Itu kabeh ini mau dibuat gosok balik. Soalnya saya menasami uripku, Ger. Menawi kula menika sampun kula wonten sampe. Jeliran kula anjli. Kula anjli menawi kendak matur ingkang palapa kawon menengar sulit kaya ngono ibu sing luput, Ger. Paling tumiku promo meneh mau makawan ramamu kali Jaya. Kowe mengkone bisa ngentas gawakmu lan aku saka juranging kasangsara. Nek kasunyatane malah kasih buat gosok balik. Wiwit cilik sliramu ditiwasake. Rumah loro ning bareng dewasa. Sliramu kepengin akeh dipundhut garwa kejono ati. Ibu sakrono Kulane apa kabeh iki mau aku ra butuhaken derajat kanggo sarta malungku. Ibu mau kepengin sliramu rasane kabahagiaan kamulian, Ger. Yen tundone kaya ngene kanggo apa kejono mati. Nanging Tuhan, kabeh iki ora bakal bisa nganggur. Wonten sawono ibu. Ibu sing bakal dadi pepalangi ramamu kali gajah. Ibu sing bakal ngayomi kowe kabeh. Jakarta malah ibu. Cukup kowe jaket lawan ibu, cukup kowe luar lawan ibu. Ajre. Jono aku sare lan bakal ngetasne kowe saka juranging kasangsara. Jono takon lawan sliramu. Sambang lirik netramu kaya sliramu nandung tresna lawan Sutari. Apa bener? Kok menawa kanthi dalan iki kowe bisa uwal saka dalem kampane wengi. Aku bakal nimbali marang Sultan kejono mati. Prajurit, coba timbalane Sultan kang supaya tumeka ning Taman Sari. Sultan, Doni nggih. kaget sakjroning atimu nganti kowe tak timbalane sakjroning Taman Sari. Boten sisih. Menapa ingkang dados pangandikanipun katemben kula nembe kemawon miran sesekarang kesaru wonten dhatengipun prajurit nampi menawi pecah sowan pun ing Taman Sari nanging ingkang ndamel kejut sakabeh manah mangertosi swasana kahanan wonten ing Taman Sari kenging menapa panjenengan tasah nuwun kemawon napa kula menika anggadhahi kalepatan tumrap wonten ing kapenewon werni Ora. Kowe ra duweni kaluputan, Sultan.
lajeng menapa wigatosipun ngantos panjenengan menika kersa nimbali kula. Aku mung kepengin antuk kawanku. Babagan menapa? Sawangan Kencanawati. Saiki aku takon marang atimu. Jawaban kanthi jujuring atimu. Apa pancen kowe tresna kelawan Kencanawati, Sutadi? Sinausa kula menika tresna kaliyan Ndarayu Kencanawati. Napa injih tresna kula mangkenipun dipun tampi? Yen pancen kowe tresna kelawan anakku Kencanawati lair temu sing batin. Ning papan kene bakal tak lilahi sak utuhe, Sutadi. Menawi boten kula tungkap anggen kula nampi sedaya weca pangandika panjenengan. Panjenengan badhe njedukaken kula kaliyan Ndarayu Kencanawati. Iya. Napa sedaya kula Kencanawati bakal tak sampun dengan pasrahke pesta. kawanku. Sak utuhe bakal tak jodhokake lan keselametaning Kencanawati uga ning tanganku. Nanging ana ing dalem kapane wong kene ana pepalangmu, Sutadi. Wonten pepalang kedawan kaliyan Ndarayu Kencanawati. Bener. Lajeng sinten ingkang dados pepalang kula wau? Ora ana liya mung garwa. Mula lamun Kencanawati lan kowe isih mapan ana ing dalem kapane wong ora bakal bisa kelakon urip bebareng. Menawi kula mboten mapan wonten kapenewon, lajeng kula mapan wonten ing pundi? Kowe kudu ninggalke dalem kapane wong kawan Kencanawati. Kula tasih tresna dhateng panjenengan. Lan ugi kula kepengin ngabekaken jiwa raga kula tumrap wonten kapenewon weruh menika kepengin menapa panjenengan dipun kados kabeh. Sutadi. Ora patut wis aku nandha marang kowe mergo aku kuwi srek marang kowe, Sutadi. Kowe ngerti sekabeh iki tumindak ing garwaku. Mas menawa kali gajah lamun jane kekarepan kepengin misahke nggonmu tresna kelawan Kencanawati. Kowe ora bakal bisa dipegat. Mergo garwaku melek kelawan Kencanawati. Mula yo iku jaluk pangapura. Ibu nundung lawan sliramu ratu ibu kuwi mau ora tresna lawan kowe. Ibu kepengin nyelametake kowe Kencanawati. Mboten kula kedah pepisahan kaliyan panjenengan. Terus ketinggalan kula ibu nek bisa ketemu. Sampun. Menawi sedaya kula sampun kinodrat. Lelampahin urip kula lan panjenengan cekap sementen anggen kula mapan wonten ing kapenewon. Nanging kula janji wonten sapa panjenengan. Badhe kula rengkuh, badhe kula jagi. Ndarayu Kencanawati pindhanipun kula jagi sak randune badan kula piyambak. Sutadi. Sak pelungamu bakal tak maini Prabu. Cukup Prabu. Bisa sauto. Bisa lawan kita sauto. Menapa kula kedah ngampai lelakon ingkang kados laten ibu. Kowe ora ninggalke dalem kapan ora bakal bisa slamet. Iki jaluk pangapura kanthi dalan iki sliramu bisa langsung menjelang biasan sana. Sutadi. Iki Prabu. Kanggo uripmu ing pengkono, sawise ninggalke dalem kapan. Ampun Mas lan simulan. Badhe kula jagi Ndarayu. Njaluk pamit yo Yati. Sare
Supados sedaya kula wau mboten kadenangan kalian Ndoro Penewu Gali-Gali. Pramila sakwetara kula nyuwun pamit. Kula badhe wangsul wonten Karang Pradesan. Sranono Kencanawati. Jaluk pamit yo Yai. Sawetara kepisahan kalawan ampun. Pangestunipun Ndoro Ayu. Jaluk Kula nyuwun pamit pamit. Yai, aku mati. Sariwati lan mau kanggo keselamataning ibumu Kencanawati. Wiwit dina iki wis sakarone aja nganti walak-walak. Caket kepala ibu sepira ora bisa jawab ora bisa. Kakang Kalikajaya Rawati. kok nganti kangen kula. Sedulur Bendoro Bupati Peki. Samundangu mboten kepanggih. Panjen sampun sawetas wedal kula mboten nate kepanggih dumateng Kakang Kalikajaya. Anggenipun mlampah kok notol ing rasa badhe tindak pundi. Sasamunipun panjenengan pinarak dados bupati kula rak dados penewu wonten ing Waruwata. Lajeng tinimbalan ngersa dalem Kanjeng Sultan. Belakanipun ingkang supados kula pinanggih panjenengan Ndoro Bupati Pekik ingkang isinipun namung njlentrehkaken dodok seleng perkawis. Sepindah nggih. Nderek bela sungkawa jalaran mireng kabar bilih Ndoro Ayu ingkang garwa gugur wonten ing Medan Logo. Matur nuwun nggih. Kaping kalih ndadosaken muntap panjenengan tumuli lajeng ndakwa ngersa dalem Kanjeng Sultan Hanyokro Kesuma menika ngrajongi kaum Walandi utawi kompeni ingkang bebodro dagang layar wonten ing Jung Wetan utawi Jung Biru. Estunipun Gusti Bupati perkawis menika salah tampi. Salah pripun? Nggih. Awit ngaten. Mlebetipun company Benedicting of Indes Company menika saking pokalipun salah satunggaling nayaka praja saking Batang naminipun Hadipati utawi Tumenggung Indrayana. Piyambakipun nedya sapekuton lajeng kapurih dagang layar wonten ing wewengkon Jung Biru utawi Jung Wetan. Estunipun menika lampah sesideman nanging ngersa dalem Kanjeng Sultan Agung Hanyokro Kusuma mboten pirsa saestu. Menawi lajeng panjenengan wantun dhateng panguwas dalem Kanjeng Sultan, estunipun mboten sepat. Mong mawon salah tampa. Menawi ngaten kathahipun bangsa Walanda lan bangsa kulit putih teng Bebodro wonten ing Jung Biru menika mboten pikantuk wilahipun Kanjeng Sultan Agung. Panjenengan kalian Kanjeng Sultan iki rak niate arep didu.
mergo tatanan kompeni kepengin ngedu wong-wong sing ora seneng kalian Walandi dewe dapat imper. Ha niki ngedu domba. Menawi ngaten kula sampun wantun kebatut merangi dhateng ing Mataram. Mila menawi ndika badhe ngrangket dumateng kula mboten badhe swala. Sultan parinirmanipun luhur. Ndika namung kapirih kula nderekaken boten kinarya badan, namung Sultan badhe nglenggana bilih perkawis menika kleru ing panampi Demen budak simu. Nah, cukup sementen menika kemawon. lara. Menawi kados ngaten Kakang Galigajaya, Nggih. kula badhe manut dumateng Panjenengan panjenengan pun pitaya dening Kanjeng Sultan Agung Hanyokrono. Menawi ngantos kula cidra ing janji lan klentu ing atur, mengke kula ingkang nampi pidhanampun panjenengan. Kula badhe nderek kesanipun Kakang Ndara Galigajaya. Bupati monggo kula dherekaken. Ndara Patih, nggih. Sekalian tidak. Sinuwun Kanjeng Sultan Agung Hanyokrono. Sawise satata nira lungguh. Selak ora sranta penggaling ingsun midhangetake palapuranira Purwa madya wusanane kepung. Saderengipun matur jangkep bekti kula katur sinuwun. Ya, ingsun tampa ora liwat puja pangestu ingsun kebakampan. Membono kegiatan kula anggen kula ngabdekaken jawaraga kula wonten ing Mataram. Ya, Jangkep ingkang kaping kalih sabda nandalem sampun kula tindakaken. Kepara sederek Bupati Pekik sampun kersa ngabiyantara wonten ngarsa nandalem. Pramila sabda kula aturaken wonten ngarsa nandalem. Sinuwun kaya ngono mendha sawetara. ngestokaken dawuh. Adipati Pekik, Dawuh dalem Kanjeng Sultan. apa mula bukane sira wani merangi wong-wong Mataram nganti gawe geger ana ing Kasultan Mataram? Nyuwun pangapunten saderengipun ngantos kula wantun damel gedra wonten ing Kasultan Mataram jalaran kula anggadhahi pandhakwa dumateng panjenengan dalem bilih kathahipun para pengose bangsa Putih teng pakuwon dagang layar wonten ing Dung Pasung wonten ing Tanjung Perak menika panjenengan paling lilah dumateng para walandi kula wau. Oke. Tenane babar pisan ingsun ora mangerteni. Anane bangsa kulit putih ing padha dagang lalayar ana ing pelabuhan Tanjung Perak. Yen pancen jeneng sira nyumurupi gene apa? Sira ora matur ning ngersane ingsun, Nyuwun pangapunten saking kedanangan manah kula ndak pun dumateng panjenengan dalem mila. Ring kula lepat kuwi pranatan negari. Pidana menapa kula boten badhe suwala. Ya. Oke. Gandeng sira ora mangerteni perkara iki. Ingsun ora bakal paring pidana marang jeneng sira. Mung wae. Mestine Surabaya lan kabeh bangsa kulit putih padha congkrah. Ana pangorbanan ing dumadi Pancen saestu
Boten namung kawula. Kalebet bojo kula ugi gugur wonten ing medan lho. Garwamu mati ana ing Palagan. Adipati Pegih, Dawuh dalem Kanjeng Sultan. ingsun pribadi nelakake bela sungkawa atas gugure garwanira. Matur nuwun. Tanpa jeneng sira, ingsun ora bakal mangerteni okeng bangsa kulit putih keng Bebodro dagang lelayar ana ing Tanjung Perak. Kandiku kanggo nambal rengkane atinira, sira bakal ingsun paringi putri Triman. Iya, jenengan iku saestu napa gojek. Yo, mergo ingsun ngerti yen sliramu sewengi wae ditinggal wong wadon ora iso. Ayah jenengan iku. Jenengan kok nggih tanggap sasmi. Atas parimipun kandhalem. Mula kani kuwi kadang ingsun kang Mbok Wandan Sari nadyan kuwi kadang sepuh nanging isih prawan. Gelemo sira nampa ganjaran saha ngersani. Nggih, mboten napa-napa wae. Nembak sebel mawon. Ganjar sliramu wis dadi kulawarga ana ing Mataram. Sira bakal ingsun tambahi gelar Adipati Pangeran Pegih. Nalika jaya Sabda nandalem semono uga ingsun ora bakal nguncati weca mblenjani janji. inggih Mergo sira kang bisa nentremake Mataram lan Surabaya, jeneng sira bakal tak angkat derajat ira minangka tumenggung ana ing Mataram. Mula kanthi kuwi ora jeneng ingsun nundung marang jeneng sira, bali ya ana ing weruh. Kandhane keluargamu mengko kabeh boyongen ana ing katemenggungan. nyuwun tambahing pangestu. Tindak Hormati aja lali karo aku Gali Gajaya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adipati Pangeran Pegih. Dawuh dalem Kanjeng Sultan. Sira uga bisa ninggalake Mataram. Bebarengan lan kadang ingsun boyongen ana ing Kadipaten Surabaya. Sakwaya-waya ingsun ngersakake jeneng sira sowan ana ing Mataram. Sira kudu sumati. Ing sampun cetha Antrawaja kepareng lemedal saking Pasilan. Ya, sing ati. Kakang Singjo lan sira temenggung alap-alap jauh katimbun kejesu. Sarene wis ana padhang. Nggih, Kasultan Mataram wis tentrem. Kula wiswanan diputerake. Mampir nggih sesraken jauh. Wiwit esuk ngantos sepuh dan iku dereng nikahan. Apa mboten kalso? Tadi kalian doro sepuh. Pripun rasipun? Kula dereng lesu. Nanging kang rusun menawi bincang panjenengan niku mapan wonten ing rombok kula. Ampun anggadhahi rasa getun keduwun. Kula niku namung tiyang desa
upami mangan sak mangan niku nggih sak wontenipun. Jalan buntu. Hei, Pak. Pak. Hei. Dalan iki buntu. Arah ning warung ning kono. Apa kae ning piungan? Ning kono apa ning pemengkon mendil? Loh! Sutati Kencanawati! Kegandengan tangan ning sak tengahing alas aku nitih jaran tak bengoki mergo buntu dalan bingung aku baling warung tak playoni arep tak takoni jebul kowe umetan ana apa? Pangapuntenipun. Mbok menawi panjenengan menika dereng pirsa. Tenanipun kula badhe wangsul wonten ing Karan Pradesan. Kena apa ngejak bendaramu Kencanawati? Jumbuh dawuhipun Ndara Sepuh menawi Ndara Ayu Kencanawati dipun jodohaken kalian kula. Daramu kuning kondo. Lirih. Kowe dijodohke Kencanawati. Kene Kencanawati. Kene. Aku pengen takon. Satuku wingi. Sadurunge aku ninggal kapeneonan. Apa wadimu tok kandhake ibumu? Jawab! Ciro. Jalaran kula sampun boten kiyat menawi kedamel dem sedaya wadi menika. Mila kula boten ngersanipun Kanjeng Ibu. Kira pejabat tresnani kula lan kadang-kadang kula. Terus niat keluar lunga saka ing katemengguhan. Bareng karo baturmu Sutadi. Engko kowe gandengan tangan. Ngomong. Kula tresna kalian Kakang Sutadi. Kula tresna kalian Ndara Ayu Kencanawati. Piye? Kula tresna. Kowe seneng Kencanawati? Kula saking menika Ndara Sepuh. Kula nyuwun ilahipun supados kula menika urip bebarengan kalian Ndara Ayu Kencanawati. Seneng karo Bendara kuwi padha karo cebol gayuh lintang. Pangkatmu batur, derajatmu krokot, diunggahno ngepot mesti mlorot. Ora bakal bisa munjung kamulyan ing bakal mopok bletok raine tumenggung garuda. Nanging Ndara Sepuh. Nanging apa? Sedaya kula namung ngugemi dawuhipun Ndara Ayu. Menawi kula kedah kedhawuhan kalian Ndara Ayu Kencanawati. Sing duweni hak dudu kuning nanging gali gajaya. Mula Kencanawati kudu pisah karo Sutadi. Kalian Ndara Ayu Kencanawati. Mila sae menika Ndara Kakung. Kersa panjenengan paring ilang kalian kula Ndara. Pisah gelem apa? Boten. Pisah gelem apa ora? Ya sampe. Ayo lu. Pisah. Pisah apa ora?
panjenengan tega kaliyan kula ndelok. Kenapa ini gagah? Kenapa? Mulya! Mulya yen kowe karo Sultan. Pangkatmu kere maju keling balik-balik lungan. Kowe mung batur cecakan meneh ora aku sing makani. Sampun Rama, ampun piloro dumateng Kakang Sultan Rama. Sakit yo. Dadi ki mau kowe ndulang. Kowe mlayu umpetan nyelametke awakmu karo kencana ati. Niatmu kowe dulang-dulangan. Ya jingan. Kula nyuwun pangapunten. Nanipun kula ugi boten kepengenaken wonten laman kados mekaten. Gedhe ndas. Adol gendung. Kendel wani. Kendel wani. Sampun Rama. Sampun ampun piloro Kakang Sultan Ayo. Rama. Nek kendel aku mau. Ampun panjenengan seksa kula panjenengan. Terus. Terus piye? Kula panjenengan paring belas kagem kula padhe masuk wonten karang patesan kula. Ngomong pisan. Kula pengen masuk wonten karang pates. Kowe pengen nyelametke urip. Kowe pengen seneng kencana pati. Pengen. Pengen iki.